الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين أما بعد. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita sami pinaringan kesempatan pun paringi kegiatan kesehatan saking ngersanipun Allah sehingga kita saged sareng-sareng rawuh wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh dipun catet lan dipun tetepaken Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek wonten ing pengaosan ingkang sampun rumiyin sampun dipun bahas pinten-pinten enten sekawan pertanyaan saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang sampun dumugi pertanyaan ingkang kaping 3. Nggih menika dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Kaifa kaya apa yatma'u kepengin apa kalbu kepengin an yadkhula ingin to mlebu apa kalbu hadratallahi ana ing pangayonan pangarsane Allah wa huwa halih utawi kalbu iku lam yatatahhar durung sesuci apa kalbu min janabati ghafalatihi saking pira-pira jinabat sangka sebab laline kalbu. Iki dawuh istilahnya majas, ya, majas isti'arah. Majas niku nyilih, majas niku apa nggih? Ngomong sing ora sak pase niku namine majas ngene nggih. Nek sing pas niku kan godhog banyu dinggo wedang. Ngono ta nggih. Tapi niku ben penak ngomong, lek ngomong lapo godhog wedang. Wedang kok digodhog. Napa? Kowe masak apa? Masak sego. Lek wis sego iku ora usah dimasak. Masak beras ben dadi sego. Niku omongan sing mboten sak pase ngoten jenenge majas. Termasuk bahasa Arab niku kathah majase. Nah, majas niku werni-werni lek teng Arab enten majas namine majas mujawarah. Majas niku nyilih ukara
mujawarah sing disile sing sesandingan. Krana nyanding terus niku sing diceluk duduk wonge, sing diceluk sandinge. Contone jenenge Parman, krana dadi bakul tape langsung Pak Tape. Krana sing disanding napa? Tape. Enten wong liwat sampean karo jenenge. Sampeyan nyeluke mosok celuk jenenge. Nyeluke pripun? Mane dodol es liwat ngoten lho. Es, mosok jenenge es. Lho, ngoten niku delalah sing nggawa es niku diceluk es itu ya melengak ngoten. Niku jenenge majas mujawarah. Oleh nyilih ukara krana delok barang sing disandingi sesandingane niki. Nah niki enten dawuh niki enten majas isti'arah namanya. Majas isti'arah, majas niku nyilih ukara, isti'arah niku nyilih panggonan, nyilih makna. Wong jinabat niku lak gatukane kalih soal hadas gedhe to nggih. Jinabat niku gatukane hadas gedhe niku lak istilah fikih ajane. Wong niku lek hadas gedhe diarani jinabat. Lah jinabat niku kudu disuceni, nyuceni jinabat niku nganggo adus. Mergo jinabat niku hadas gedhe. Ngoten lho sakjane. Nah, soal lali ghaflah niku lali niku lak penggaweane ati to nggih. Lali niku penggaweane ati. Lha niku kok terus lali kok terus dianggap jinabat terus dikongkon sesuci. Lha niku nyilih sakjane nyilih istilah. Sakjane sing dimaksud mboten kok terus ati niku jinabat kaya wong jimak bojone mboten. Padha-padha wong niku lek lali niku padha-padha berakibat dadi hadas gedhe. Artinya ada kejadian baru yang itu menjadi penghalang untuk bisa masuk ke wilayah ibadah. Lek jinabat lahir menjadi penghalang ibadah lahir. Nah, jinabat batin juga menjadi penghalang ibadah batin. Lho ngoten lho sakjane. Mergo napa? Mulai keng awal pertanyaan keng awal. Kaifa yusriku qalbun suarul akwani muntabi'atun bi mir'atihi. Bagaimana hati itu bisa padang, bisa terang, bisa bersinar kalau gambar-gambar dunia ini sudah mengetel, apa bahasa Indonesia ini apa? Tercetak. Oh, marmune mengetel itu ora penak banget. Sudah tercetak di cerminnya. Artinya gambarnya nggak bisa berubah. Jenenge wis kecetak nggih. Nek gambare ngilan sing asli niku lak mboten ngoten to. Gambare ngilan niku lagi napa sing diadepi nggih niku sing ketok. Lah meneh nek wis ngetel kados kacane cah nom-nom niku ming kaca mek sak bunder. Dawane ming sak kilan anggur mulai kok jedung rambut diplok-plok terus cipratane banyu rambut teng kaca niku sesuk lak ngetel nggih. Sing ngetel sesuk sampai mboten ketok. Sing ana gambar ngetel tipak cipratane banyu. Ya enggak jelas. Upama kene nek kukune cilik ya ora ketok. Bangsa apel diaru-arui padha ayo. Pikir sapa kukulen padahal mang wis ngilonan mang. Kenapa gak ketok gambar kukul? Mergo gambare cipratan rambut ngetel teng mriku. Niku sakjane kaya majas isti'arah ya. Bantu-bantu pertanyaan kedua, bagaimana hati itu bisa diajak berangkat menuju kepada Allah? Wong dia keserimpung dengan syahwatnya, seakan-akan hati itu duwe sikil ngoten. Terus syahwat niku kaya tampar iso naleni. Niki namung sanepan. Ing dalem padha-padha kegandolan, padha-padha ora iso budal. Sami kalih pertanyaan sing ketiga. Bagaimana hati itu ingin memasuki arena ketuhanan sementara dia belum bersuci? Hati ini durung disuceni. Tesih kathah kotoran-kotoran hadas-hadas sing kudu disuceni. Di antarane hadas sing paling gedhe hadase ati yeniku ghaflah. Napa? Ghaflah, lali. Kula panjenengan iki sering lali. Nek aku iki menungso, lali lek aku iku terbatas, lali
Lah aku iku kudu ibadah. Lali. Lah pun lali ngoten niku Mas yo. Maca Quran ya lali. Gila. Kula jenengan kadung lali ya. Niku maca Quran pas khataman ngoten niku. Khataman tahtimul Quran. Oleh giliran maca juz amma ngoten. Wis diwaca bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasawala laun saking pinter leh maca sampai ora kena dirungokno. Nggih. Saking kerep maca sampai ora kena dirungokno. Git ngoten niku atine bangga. Bangga rumangsa lek aku luwih pinter timbang liyane. Apa? Sing terus ndek mau terus sak durung kula maca gratul darusan kok dermumuk kaya wong tuwek tekenan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoten. Sing niku ngoten, dosa ngoten ndek giliran ndek sing maca langsung digiyetno persnelen 6. Ngoten. Langsung kecepatannya 80 mil per jam. Wah, Bismillahirrahmanirrahim. Dalin, hat, mat, kuat, nas. Wah, iya. Sampai makmume kalang kabut nungsang jempale. Padahal itu Quran dawuh Allah, kalam Allah. Gitu. Al-Quran kalamullah, ayat itu kalam Allah. Kok nalika maca Quran kok blas, enggak ada suasana ketuhanan sama sekali. Blas. Napa sebabnya? Mergo lali. Sing dilingi apa? Sing dilingi aku maca didelok wong akeh. Nah aku ketok maca aku kerep cepet ben ketok lek aku pinter maca Quran. Blas ketuhanane mboten enten. Termasuk kita iki lho nggih kaya kula ngaji wah ngoceh ket mau sing diomongne bab Allah. Senajan sing kula omongne niki ketok niku bab ketuhanan, lek ati kula niki lali tetep nuansa ketuhanan mboten enten. Ngenten iki paling guyon-guyon kali sampean gojlok-gojlokan ngoten niku wau. Kok sama sekali gak ada suasana bahwa itu ilmu dari Allah, lalu sampean mendengarkan itu juga mendengarkan pituah dari Allah. Kula niki lak namung corong, ngoten namung kaset. Sakjane sing direkam niku nggih ilmune Allah, kudune kan ngoten. Dan saya mendengarkan juga harus bener-bener merasa bahwa aku iki diseneni Allah, kudune ngono, kudune lho kok gak ngono. Pali. Napa? Pali. Kula lek maca surate pacare jan, masyaallah. Padahal ya kertasé niku kumel. Mergo dilempat-lempit lak kumel lho. Kertas kok pacar dilempat-lempit kumel diselempet ana ing kupluk dienggo salad. Kudu cantelno ketok sithik putih ngoten dijabut neh dilengsor bantal. Sesuk budal sekolah dideleh teng jero kaos, ben nemplek teng dodo. Kok suasana indahnya itu ada bahwa ini dari sang kekasih. Lho ngoten niku enten rasane. Sampai dimanapun aku berada selalu ingat kamu. Mau makan ingat kamu, mau minum ingat kamu, mau kemana saja ingat kamu. Duh. Kok bisa begitu? Tapi nek maca Quran kok blas ora. Salat kok blas ora. Karena apa? Lali. Lupa kepada Allah. Coba lek pas lagi. Wah, pas nelongso kabeh wis ora nek sing nulungi. Utange numpuk. Kabeh nagih, bojo pure, anak minggat, maratuwa ngamuk, tangga ora percaya. Pak RT jaluk tanda tangan, surat keterangan ra gelem. Dicekal, kalor ngidul mencibirkan bibir menutup hidung. Dianggap kaya sampah. Walah pun, nek ngoten niku mengke tersisa. Ya Allah Gusti, kula nyuwun terus dredes saged. Mergo suasana ketuhanannya muncul. Tapi lek pas lali ya lah. Setelah kaset sedina ping 50 ya. Paling ya
musik tok kuwi asik ya musik selawatan. Mboten tok ora ana kok terus ada nuansa bahwa ini selawat ketemu Rasulullah. Selawat jenenge kan ketemu Rasulullah. Malah sing didelok malah penampilane duduk selawate. Mengapa itu padahal jelas-jelas ada nuansa ketuhanan kok enggak bisa masuk? Ya mergo lali. Kenapa kok lali? Ya mergo gak patek seneng wong sing disenengi duduk kuwi. Kenapa kok panggah seneng? Ya mergo ngecap, jadi seneng terus. Lha ngoten lagi. Jadi urute padha mawon. Sing pertanyaan pertama, kedua, kali ketiga itu sak urutan. Jadi kenapa kok sampai lali dan lali itu jadi nikmat? Ya karena seneng. Mengapa kok seneng? Ya mergo ketok terus ya, jadi seneng. Nah, nek kepengin mboten ketok terus ya dilalekno. Lah piye ya aja seneng. Lah nek pengen gak seneng ya aja ndelok. Lah ben gak iso ndelok wong nyatane kedelok terus ya lah jawabane terus ndi? Nguzlah. Niki sajane kan sik terus bab nguzlah nika. Lah nek ora enek obat sing mujarab supaya ati niki ben bener-bener nampa hidayah ing Allah niku sing ngungkuli nguzlah kalih tafakur niku mboten enten. Ya enten liyane ukur-ukur didongakno, ukur-ukur dikek pengajian ngoten niku yo obat tapi ukur-ukur mboten iso mujarab kaya dene nguzlah kalih tafakur. Mergo lek nguzlah niku terus putus hubungan. Mas yo pacar wong putus hubungan yo gak ketok karena gak ketok gak nemen-nemen leh kelingan. Ya kala-kala kelingan tapi kan mung selintas ngoten mawon. Wong kok kaduan. Ya tapi lek bendina ketemu Jadi bendina ketemu sama kadung giyeting karo wong. Bendina ketemu karo sama getingi, lak malah suwi apa angel lek ajeng ngapura. Tapi lek wong niku bar lara nglarakno sampean, wong niku minggat ning Sumatera napa teng Saudi napa teng Malaysia napa teng Brunei, oleh 5 tahun ngoten terus mulai riyo-riyo teko njaluk ngapura kok lak terus. Yes padha-padha wis nganu wis ilang wis lali. Nggih wis gak ketok wis gak ngecap kok wis gak ngetel. Nek wis kadung ngetel, wis 7 turunan, aja ngambah omahku. Niku iki termasuk kahanan lho niku nggih. Niku termasuk akuan sing gambare iso ngecap. Lek pas gething yo ngecap gethinge, lek pas demen ngecap demene. Jur akhire tumbuh syahwat. Nek wong gething yo syahwat pengen maido eleke, lek syahwate pas syahwat seneng yo pengen selalu dekat dengan dheweke. Wis pokoke piye kadung syahwate seneng duit yo lek ketungunan duit seneng, lek gak ketungunan duit susah. Akhirnya terus lali dateng sing asli, lali dateng Gusti Allah, lali wis tau janji barang lali jenenge lamis. Napa? Lamis janji gak ditepati lak terus lamis. Ngoten. Niku kudu disuceni lah carane nyuceni niku wau dibasuh nganggo napa istighfar nganggo zikir, disabun nganggo istighfar, dibilas nganggo sholawat. Maknane njaluk tulung Rasulullah kan ngewangi dongane niku sholawat. Lah karo Rasulullah pun mboten enten yo golek kiai supaya didongakne. Wong nek Nabi pun meninggal sing enten niku para ulama sing warasatul anbiya. Mboten saged wong pengen nata ati kenal Allah masuk ning wilayah ketuhanan kok terus nyepelekne kiai, ngelokne kiai, ngelone ulama apa meneh terus nganalisa langkah-langkah ulama. Wis gak iso, atimu gak iso kon tunduk ning Allah. Lho niki pun nas kok. Mboten kok kula sing nantang mboten nggih. Niki berdasarkan nas Quran hadis sing jelas. Ya senajan mungkin kowe ahli Quran, ahli hadis, tapi lek kowe ora duwe mursyid sing mursidan, walian mursidan, wali sing mursyid, tetep kowe yudlil, tetep kowe kesasar. Teng surat Kahfi jelas. Nggih. Niku wa may yudlil falan tajidalahu waliyan mursida. Jenenge mursyid itu mutlak. Nek urung-urung sing muncul niku kecombongan, nganggep alah apa kiai wis ben ngocahe ngono ku tok wis lali sampean.
Lek wis lali ngoten niku wiridan dremi mil mboten kanggo. Ngeneke malah misuh. Ketepaan nuwun sewu ndek wis kadung gak seneng wiridan. Terus anek kiai pancen nikmat wiridane ndek wis kiai wis suwi latihan dikire nggih. Pas ngono dipasare karo sing di omah katik ketepaan sing di omah niku murite dhewe anu ya Allah nyuwun barokah jenengan niki abah kula kapundhut jenengan dongaaken sampean ngapura kesalahane Mbak Yai mboten saged sowan panjenengan riyin cuma riyen nate pesen wasiat sak paninggalipun abah kula kupados pasrah dhateng panjenengan punji kula pasrah niki jenengan dongaake lah karo kiyaine ditahlili tenan lah krana nikmat ya ini nggih welas asih karo murid teh tahlilan nikmatnan hadrah ilahiyah muncul ya mbake masuk di arena ketuhanan jadi nikmat la ilaha illallah la ilaha illallah niku nikmat tenan. Wah, akhire tuwa oleh tahlil dilalah tanggane si murid niki. Niki anak wong sing anti tahlil. Walah niku bener ya melok muni wong kancane muni lek terus melok muni ta. La ilaha illallah. La ilaha illallah melok umak tapi ning jero kono ya muni. Ya, bodi kesuwen tahlilan iki ngoten. Saged ta ngoten niku. Lesane la ilaha illallah atine diampet mboten saged lho. Berarti ati sing ngoten niku tidak merasakan sama sekali hadrah ilahiyah. Lho, makane kudu disuceni. Nek nyuceni dhewe gak iso golek tukang cuci. Nggih ta nggih? Golek tukang cuci mesti enek. Setiap kota, setiap kabupaten, setiap daerah pasti ada orang yang sanggup mencuci itu pasti. Seperti dokter itu sakniki setiap kecamatan malah setiap desa sing ketoke wilayah apik niku dipasang puskesmas mesti enten doktere. Ya kantun purun apa mboten sampean berobat. Lah nek wis menikmati kesakitan ya monggo, ngenten kok wong niku menikmati kesakitan niku ngenten. Wis waras barang mau mulih kok rumah sakit niku nggih enten ngoten niku. Kula ate diceritani Dokter Rosid. Ya, yang dokter Jombang sing ngurusi RSI Jombang niku, Rumah Sakit Islam Jombang. Iku cerita nate enten tiyang niku Mbon waras ibu dinyatakan dokter kan mulai ini mboten purun mulai malah ditantang. Pak dokter, ini sebenarnya berapa atau sehari itu di sini biayanya berapa? Ini saya bayar untuk 1 bulan. Ini hotel ke rumah sakit. Bukan apa? Kadung roh nikmate suasana rumah sakit itu. Karena apa? Di rumah dia itu nggak pernah mendapatkan perlakuan yang lembut dari perawat. Mergo sing ngopeni anake, ya anake sibuk kabeh nawani obat ya. Mak ndang diombe, Mak. Udah waras ngono lho. Lara malah disenggrengi ngoten. Nah, bosone rumah sakit, lha kok perawate niku iso cara Jawa, basa halus nuwun sewu, Bu. Niki sampun wanci ning ngunjuk obat. Nika obatipun. Ngoten niku sawenenge ra karuan. Nggih. Lho, mergo cilik nggih, enake mung sengsara ijik cilik diseneni bapake, bangsa wis tuwek lara diseneni anake, ngoten lho nggih. Lah nek ning rumah sakit dibasani karo perawate akhirnya malah dibayar, pancen ketepaan wong sugih. Ampun Pak, dokter pinten niki jane sedinten. Niki kula bayar sak wulan. Itu larane niku jane mung 10 dina pun oleh mulih di rumah sakit mawon. Lho, niku napa sebabnya kok ngoten niku? Wong lara kok kenapa? Nekat ngoten niku. Mergo roh enake dadi wong lara ngoten nggih. Jadi kan lek roh enake wong ibadah, roh enake tahlilan, roh enake salat, roh enake jihad, roh enake haji. Mboten ngoten sampean takekne. Wong sing pun haji-haji niku. Mboten enak lho haji niku secara fisik ngetek gleng, duengklek sa'i wing pitu uyel-uyelan tawaf kaya ngoten. Wukuf teng Arafah dipepe kaya ngoten nggih sangune ya akeh kuduan lho nggih. Lho kok enek sing kangen pengen balik rono neh. Nah itu namanya sudah muncul hadrah ilahiyah. Hadrah niku suasana. Hadrah itu pangayonan di hadapan Allah. Betul-betul merasa di hadapan Allah. Ning ngarep Ka'bah iso nangis astagfirullah ya Allah. Dan Ka'bah men kaya ngono duduk Ka'bah sing dadi soal niku. Ning Ka'bah ki namung watu ireng ngoten mawon. Gitu nggih. Tapi yang muncul kan soal suasana. Suasana keton. Dan itu bisa muncul di mana-mana. Betul. Jenengan maca Quran kok saged muncul hadrah ilahiyah nggih saged
drodosan. Upama mboten drodosan ya wedi. Kula niku nate nggih nun sewu niki tahadus bin nikmah. Karena sithik-sithik pun paham bahasa Arab. Kula nalika dadi pengurus pondok, keteng tambak beras niku dadi keamanan. Niku larangane dadi keamanan iku ya padha karo santri liyane to. Keamanan ya santri. Sing santri biasa ya santri, hukume padha. Dilarang menonton film. Nah, kula pas dadi keamanan niku nggih kalau dilarang itu jane gak oleh nonton film, tapi kan tugasnya ngawasi bocah nonton film. Nah niku lek teng daerah Jombang ya kula awasi. Lah ben ora konangan santri-santri, kula lek nonton film teng Surabaya. Zaman biyen sik mitra nika Mitra Titra Surabaya. Malah disiki sing santri-santri kan ngenteni teko Jombang agek ndelok. Sing pengurus keamanan kok malah ndelok film malah ning Surabaya film disiki sing anyar dhisik. Dene niku satu ketika kula nate maca Quran. Maca Quran niku. Nggih krasa diseneni Gusti Allah. Mergo pas kula waca niku ayate ngene ngeten. Atamuruna nasabil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab. Atamuruna bil birri. Ana to kowe dhewe merintah barang apik santri-santri mbok pengen ndelok film. Lha kok watan sauna anfusakum kowe lali awakmu dhewe malah ndeloki film terus. Padahal wa antum tatlunal kitab kowe wis maca undang-undang pondok. Niku rasane kok ngoten ngene niku. Niki jenenge hadrah ilahiyah dudu tafsir lho niki. Niki isyarah dari ayat yang kita baca, muncul ada hadrah ilahiyah, maka akan muncul rasa bahwa benar-benar kitab ini dari Allah. Karena ternyata setelah itu menyadarkan saya. Akhirnya kula terus duwe usul teng Pak Yai. Almarhum Pak Yai Najib Abdul Wahab. Nggih. Putrane Kiai Wahab tambah beras kula sanganu nggih. Keamanan badhe ngamandemen undang-undang pondok. Ben mboten keliru. Nek keamanan delok teng Jombang, napa delok film ben gak keliru. Akhirnya kula usulke rancangan undang-undang dasar pondok pesantren di antarane wilayah undang-undang ini hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Niku tak sing kula usulke. Dadi lek umpama nonton teng Kediri, teng Blitar, teng Tulungagung, kula mboten dosa, mboten salah. Undang-undangnya hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Kan jadi kreatif ngoten niku. Gara-gara maca Quran, krasa enten hadrah ilahiyah, akhirnya muncul ilmu baru. Bahwa ini soal wilayah lah. Akhirnya kreatif. Lajeng niki sik terus nganu cerita tentang Tambak Beras niku. Cerita tentang Tambak Beras. Malih. Lho niku sosok gregeten kalih bocah-bocah sak godaan kula niku. Sak kamar ngene godaan niku mosok sak kamar niku sing duwe sandal namung kula tok. Muga kula sing rada gedhe sing sok-sok kalih Pak Jamal disuruh makili pengajian nggih oleh amplop ngoten niku kula sandale apik dhewe. Teng warung sering bareng-bareng ngoten. Tapi nggih ngoten sandal apik niku mboten tau awet. Lha sing duwe sandal kula tok terus kabeh nganggo. Lha kula terus gawe undang-undang. Mungkin gawe undang-undang. Godaan niku pokoknya dilarang gasap. Padahal ya gasap ora usah dilarang pancen ya wis haram kok gasap niku, tapi iki kangge kamarku untuk menekan. Lah terus niku kanca kula nggih enten sembatan, ora oleh gasap piye yo. Mbaknya ra duwe sandal gek butuh sandal yo nganggo. Lah saiki aja kok terus undang-undang ngono Mas. Lah piye? Ya pokoke apa wae sing ning kamar kene kae bareng-bareng ngono kok malah ben ora gasap diwales aku kula. Yen tak gawe undang-undang sing niku berlaku umum kula batesi, undang-undang ini hanya berlaku di Kabupaten Jombang. Lah iki genten diwales ngoten saiki. Tar ya undang-undang kok dhisik perangkate didelok. Wong pancen bocah melarat-melarat sangune kurang gitu sandal ilang-ilang terus yo mesane to. Ya saiki sampean duwe sandal yo anggap wae iku sandale umum ngono dadi kok gak gasap.
Ya bener ya anak kula boten. Akhire wis ngene, ben ono bedane. Iki sandal-sandalku gak oleh digasap, tak tulisi jenengku. Lah kowe aku duwe dhuwit, yo tuku kok. Sak gotakan enten bocah 40 ae. Nalika semanten sandal jabit niku pun 1000 ae. 40.000 di amplopan pengajian nembe 20.000. Sekitar tahun pinten niku 78 79 niku. Niku ya terus kepeksa kula niku ngoten niku. Nukokne sandal bocah-bocah ngoten niku. Lha tapi nggih diwelehnen neh. Krana niku kula niku sombong, metu takabur ya lah. Wong sandal sak gethane sing nukokno aku kabeh. Lho ngoten. Wah iki kula kan nggih ngawur, gasap genten. Wis gak oleh gasap undang-undange kan asale kula ambisi wau supaya undang-undang pergasapan itu bisa berjalan, maka seluruhnya saya belikan sandal. Terus undang-undang ditulis dilarang menggasap sandalnya siapapun di kamar ini. Ya kula pas sandal kula mboten enten teng jeding. Kula niku nganggo sandale bocah. Ketepaan bocah niku nggih kreatif. Ayo undang-undange gak oleh padahal sandal sing nukono kula lho niku. Sandal itu kono kula. Kok asale gitu perjalau. Sono kono ya aku berarti ya duitku halal iki tak gasap ora apa-apa. Tapi kan lupa bahwa ada undang-undang. Lho, ngoten niku kula nggih delalah. Ngoten dalu niku nggih maca ayat niku kula niku lek ndres Quran mboten nate kula temanyen ora tau khatam. Lah nek maca Quran nggih langsung buka sak buka-bukae ngoten mawon buka. Ya. Pokoke Quran tak waca. Lho men niku delalah sing kula buka. Ya niku ayate nggih niku wae malih. Atak murunan nasabil birri. Lah aku diseneni nah kula iki. Cek tas mak dilokno bocah gasap saiki dilokne Quran. Itu karena ada hadrah ilahiyah, suasana ketuhanan bahwa Quran itu dawuh Allah. Mergo kula sik teng pondok urung patek kaken dosa ngoten. Nek wis ora patek ning pondok niku salah wis ora patek tertelene pondok kan jamaah rada tertib anu. Urung kaken persoalan itu lho nggih. Barang cek ditanggung kiyaine. Jadi hadrah ilahiyah niku ternyata memang penting. Nek hadrah ilahiyah mboten muncul, lah mbok maca Quran ping 1000 ya panggah bumen tuwa. Mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ngoten. Pak Yai Wahab almarhum. Wahab niku Menteri Agama, putrane nek Kiai Wahid Hasyim kan putrane Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Wahid Abdul Wahab niku putrane Kiai Wahab. Menteri Agama juga tahun pinten niku. Niku nate hadir teng Tambak Beras cerita. Si sinten Van der Plas. Ya sinten Van der Plas. Senukur gurunya. Yang londo sing apal Quran, apal Bukhari Muslim, macam-macam kitab kuning niku mengetel. Wayah muktamar. Wayah muktamar NU niku kan diundang. Penguasa londo termasuk wakil anu diundang minangka makili pemerintah. Ya beda pas jejer kalih Mbah Wahab. Sekali Mbah Wahab itu ditawani. Tuan, kan Anda tahu ini hukum ini Quran ayatnya gini hadis kok sampean tetap pakai agama yang bukan Islam itu apa? Ya bener jawabnya. Saya belum dapat hidayah jadi. Kok bayar jawabnya? Saya belum dapat hidayah. Kejadiannya pinter ya. Pinter bisa menjawab, tapi itu sama sekali nggak ada suasana ketuhanan. Dia menganggap bahwa hidayah itu apa gitu aja gak. Ya. Makanya suasana ketuhanan, hadrah ilahiyah itu tidak bisa diatur dengan cara berpikir, dituturi, diomongi, dicetak buku, nggak bisa. Hadrah ilahiyah itu harus benar-benar melepas hati, ngonceng hati dari atribut-atribut yang membuat kita terlena. Niki mboten peduli wong bodoh, mboten peduli wong pinter ngeten iki. Kata wong pinter sing iso maca Quran tapi blas Quran itu tidak pernah naik dari ubun-ubunnya. Bahasane ngoten. Anhanajirin. Quran yang mlebu metu teng gorokan lambe sama sekali enggak bisa masuk ke hati, juga enggak bisa naik sampai diterima Allah di aras Allah. Lha mergo napa hatine niki? Hatine sik lali terus. Lah untuk itu semua harus dicuci.
dengan zikir, dengan istighfar, dengan banyak hal. Sing zikir hati, istighfar hati. Betul. Lah mboten ngoten mboten saged. Betul. Mergo akibatnya benten. Nek wong niku mlebu teng hadrah ilahiyah, niku mesti suasana batinnya suci. Bebas, suci, lepas dari kepentingan-kepentingan selain Allah. Mesti ikhlas. Niku lek wong atine resik. Lah nek wong niku lali, ngoten. Nggih. Wong niku lali, ghafalat, niku akibatnya mesti napa? Menjauh dari Allah Subhanahu wa taala. Dia pasti terhijab, tidak bisa mengingat Allah. Dan pertanyaan saterusipun Syekh Ibnu Ta'ilah ndawahaken kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kaifa kaya apa yarju ngarep-ngarep apa ati, ngarep-ngarep an yafhama ingin to paham apa ati daqaiqal asrari ing pira-pira lembute pira-pira rahasia, sementara wah hale utawi ati iku lam yatub durung tobat min hafawatihi saking pira-pira kesalahan. Mboten hafawat niku napa nggih? Kesalahan niki lho. Kesalahan omong, kesalahan kesimpulan, kesalahan ngeten. Loro tambah loro pira? Telu. Sing bener pinten? Loro tambah loro papat. Ndek ngwayal mawon. Loro tambah loro telu kadang telu kok. Selama ndek urung tobat dari hal seperti itu, ya tidak mungkin toh bisa menerima keputusan loro tambah loro papat. Nalika ndek kabari sing tabrakan mang wong pira? Niku lho ning sandinge makame Bung Karno, ngono tabrakan wong pira wong? Wong 5, sing sitok ora. Wong 3. Selama sing siji informasi ngomong 3, sing siji ngomong 5, maka sing duwe keyakinan 3 gak akan bisa menerima 5, sing duwe keyakinan 5 gak akan bisa menerima sing 3. Sama dengan kita. Nek kula panjenengan kesimpulan akeh sing salah. Urip kuwi agar pengen penak ya duite sing akeh. Lah ora duwe duit ya uripe gak penak. Lah iku dienggo petentengan. Maka kesimpulannya Indonesia ini akan tentrem, rakyat akan guyu kalau uang ini beredar semua pegang uang. Ngoten. Sakure bersyukur terus. Kalau itu yang dipakai teori, maka berita dari Allah enggak akan masuk. Rahasia Allah bahwa ngene lho carane ngoncai ekonomi Indonesia, wong rakyat Indonesia ben tentrem carane ngene, enggak akan diterima. Wong hafawatnya masih terus diugemi. Dia sama sekali tidak pernah melepas istilahnya apa? Ngerangkul pedoman dia yang sebenarnya itu salah. Lho wong lek pun kadung metenteng salah ngoten. Salah tapi metenteng niku hafawat namanya. Dosa, salah, keliru, melenceng, tapi diugemi terus. Ini ku jenenge apa? Hafawat. Bagaimana bisa menerima petunjuk Allah, rahasia Allah, ilmu-ilmu Allah yang rumit-rumit? Kalau selama ini dia karena seorang ilmuwan atau mungkin dia karena memandang dunia ini hanya yang wadak-wadak saja, diberitahu tentang yang gaib-gaib ya mesti gak nampa. Gak iso ndang ngono. Oh iya, pancen ini aku karo Gusti Allah iki diparingi lara sing ngene iki maksude. Gusti Allah iki nyelametno aku. Lah aku gak lara ngene, menawa aku kepleletku setengah mati. Karena aku saiki dikek lara ngene aku ora iso obah. Ini arep sombong sing tak nyombongi apa wong. Ini kan dijejek menawa wis rubuh ngoten. Lah terus sadar matur nuwun Gusti, matur nuwun. Alhamdulillah. Jadi sing nunggoni bingung. Mergo napa? Nalika piyambake ngrasa terhadrah ilahiyah pas lara, mergo atine wis resik, mergo wis nrimo, mergo wis ikhlas, niku muncul kesadaran-kesadaran, muncul asrar, muncul rahasia-rahasia yang dia pahami yang mungkin orang lain sama sekali gak paham. Sehingga dia wis lara nemen niku lho. Ijek muni alhamdulillah, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Padahal lara nemen niku. Mergo napa? Yang mbake menemukan hikmah-hikmah yang tidak mungkin bisa dipahami oleh orang yang tidak bersih hatinya. Ngoten. Mergo daqaiqul asrar,
Rahasia yang lembut dari Allah itu hanya bisa didapatkan dari ketakwaan. Tanpa bertakwa nggak mungkin bisa mendapatkan petunjuk dari Allah. Nah, sementara orang yang metenteng, ngugemi pendapat yang salah, itu jenenge wong sing musirun, israr alal maasi. Israr niku begedut, ngerti begedut. Cara Blitar niki napa begedut niku. Dablek, pancet mawon. Ngomongi ngene iki salah aja ngene, sing bener iki ora. Biyen bapakku lek ngene kok. Gitu nggih. Apa tukang biyen lek mulangi bapake lek gawe sambungan kayu niku langsung wis disambung dikoak-koak ngoten mawon lah. Teori sing sakniki kan kudu enten napa nguntu walang ngoten niku dicathok ngoten. Diukandani sing duwe omah. Pak tukang ampun ngoten lek nyambung kayu niku. Lah niku nggih mengke dimoti usuk 5 lagi pun mentelet ngono. Wah, mboten niki bapak kula bilih nguru nggih ngoten kok. Gak ngerti lek bapake biyen niku duwe asrar. Duwe takoikul asrar mergo napa? Riyadhae kuat, tirakate kuat, karo Gusti Allah diparingi wisik, dikei ilmu batin, ngerti rahasiane kayu. Pas ngatek kayu niku enek dongane. Dadi yo masih nyambungi tegleng ngoten yo kuat. Lah sing sakniki donga kuwi ora patek direken. Enek teknik-teknike gak direken pisan, ya wis. Ngayal, nggih ta? Lah bungsu ngayal ngoten ya apa ya iso napa syarat? Tiang sing salah kok ngayal, dosa kok bangga, lha kok ngayal. Wong dosa kok digo kebanggaan. Aku ya amene wis ndak 5 botol urung mendem aku. Lho ngoten niku lagi. Dosa kok dibanggakne niku pun ngoten niku pun mboten iso napa asrar hidayah. Iki elingno kaya apa mboten kena. Saestu. Tapi lek sing ceritane dek kapan niku? Sing nika maling bajingan tengik niku. Ming perkara kesenggol entung ngoten mawon. Niku lek pas enten hadrah ilahiyah ngepasi iso ya iso dadi wong apik. Lho ngoten niku mulane nek kepengin nampa hadrah apa menapa ilmu rahasiane Allah yang rahasia itu selalu yang terbaik. Selalu yang manfaat. Maka jalan yang paling mudah yang harus ditempuh adalah takwa kepada Allah. Allah Ta'ala dawahaken wonten ing ayat surat Al-Baqarah ayat 280 kali dawahaken wattaqullaha wa yu'allimkumullah. Ittaqu padha takwa sira kabeh. Allah ing Gusti Allah. Wa yu'allim lan mesti bakal mulangi sapa Allah kum ing sira kabeh. Ngulangi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Jadi lek wong niku pengen oleh ilmu sing terbaru, data yang akurat, tidak melalui kabar berita sing teng celomet. Niku Allah sing akurat. Carane nyuwun pirsa teng Allah, ya takwa. Lah wong maksiat ijik sedina ping 1000, salat istikharah terus oleh jawaban iki sing dadi wali kota A ngono wis diku dalil akhirnya istiqoroh politik gitu nggih kepentingan duniawi urung diresiki ora wedi karo Gusti Allah tapi wedi kelangan duit wedi kelangan jabatan wedi gak njubolo wedine ora wedine kalau wedi liyane Gusti Allah jenenge ora takwa Allah kuwi takwa duit takwa jabatan takwa bojo takwa anak, takwa sawah, takwa toko, takwa pasar, ora takwa Allah. Iya betul saged nabi ilmu. Wonten hadis sana dawaken ayat sana apa? Hadisipun Rasulullah dawaken man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Man utawi sapa wong iku amila gelem nglakoni sapa man bima kelawan ngelmu sing setitik pun bima kelawan apa ae ahli maka ngerti sapa man. Sampeyan ngerti napa sithik bab salat sampeyan lakoni salat. Sampeyan ngerti zikir sampeyan lakoni zikir. Sampeyan ngerti napa sampeyan lakoni. Mengke warasa mengko mesti bakal maringi hu ing man sapa Allah Gusti Allah maringi ilma ma ing ilmune barang lam ya'lam kang durung tau ngerti sapa man. Barang siapa mau mengamalkan ilmunya pasti Allah akan memberikan ilmu baru yang sama sekali dia belum pernah tahu.
Lho niki lak berarti napa ajang amba saking Allah taala to. Lah kok ora panggah ilmune mulek kae panggah teori ekonomi John Locke, teori ekonomi iki ora nek perkembangan mulek kae kebiyen ngoten niku. Nggih. Coba to cari terobosan baru. Terobosan baru keng pundi? Wong wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Sliramu ku diparingi ilmu saka Allah mung sedidik banget. Lah pengen oleh ilmu sing akeh keng pundi? Niku keng sumbere ilmu sing hakiki, yaiku Allah Subhanahu wa taala. Mulane ya kudu ngamal miturut perintah Gusti Allah, bertakwa. Wonten ulama asmanipun Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in menika termasuk salah setunggalipun imam sing terkenal. Niku dawuh ngeten iki. Dawuh ngrasani cara Jawane. Yahya bin Ma'in rahimahullah dawaken At-Taqiyyu Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari. Ngoten. Faqala Ibnu Hambal libni Abil Hawari, ya Ahmad, hadisna bihi hayatin fihi kayatin sami'taha min ustadzika Abi Sulaiman. At-Taqiyyu ta wong sing takwa iku Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari lan Ahmad bin Abil Hawari. Ahmad bin Abil Hawari niku termasuk ahli hadis ya, termasuk ahli hadis. Akhirnya faqala Ibnu Hambal, Ahmad bin Hambal iki mireng rasan-rasanane ngeten iki terus sowan tengene Syekh Ahmad bin Abil Hawari. Faqala Ibnu Hambal ibni Abil Hawari. Ibnu Hambal bin Abi napa matur dateng Syekh Ibnu Abil Hawari, mature ngeten jenenge padha-padha Ahmad. Ya Ahmad. Syekh Ahmad, mbok panjenengan kersa paring hadis, nyeritakaken hadis sing panjenengan midanget langsung saking guru panjenengan. Yeniku Kiai Abi Sulaiman. Faqala Syekh Abil Hawari lajeng jawab, "Ya Ahmad, qul subhanallah bila ujbi." Enten hadise enten niki. Guru kula nate dawuh ngeten, "Ya Ahmad, Ahmad, qul ngucap sira subhanallah bila ujbin." Subhanallah mudni ngono ning bila ujbin kelawan tanpa membanggakan diri. Subhanallah, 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 subhanallah tanpa membanggakan diri. Kadang-kadang kalau jenengan lak wiridan kedho terus cek bangga, aku saiki wis bisa wiridan rodok suwi gak keringkingen kaya biasane. Oh, wong-wong kuwi wis wiridan dilu wis kudu ngalih lho nggih. Kita khusuk madhep ngulon wiridan tapi tiba ngrasani kancane ning mergo ujug. Pesene Syekh Sulaiman mboten ngoten. Ya Ahmad, qul subhanallah, muni ya subhanallah. Oleh muni bila ujbin. Faqala Ibnu Hambal. Ibnu Hambal lajeng dawuh nirokke niku wau, subhanallah. Muni ngoten. Subhanallah. Tapi leh muni wa tawalaha bila ujbin. Leh muni dawa, tapi bila ujbin, bener-bener tanpa ada rasa ujub. Wis dihayati betul. Lajeng faqala Ibnu Abil Hawari, Syekh Abil Hawari dawuh, nek sampan wis ngoten pun muni subhanallah pun boten ujub baru kula critani. Sami'tu Aba Sulaiman yaqul, guru kula Syekh Abi Sulaiman dawuh, idza ittaqadatin nufus ala tarkil asam jalat fil malakut wa adat ila dzalikal abdi bitaraifil hikmati min ghairi an yu'addiya ilaiha alimun ilman. Niki hadis. Idza ittaqadat tatkalane wis tekad wis metu bundelane wis napa jenenge wis duwe niat sing kuat
Apa al-nufusu pira-pira ati duwe niat sing kuat ala tarkil asami ing atase ninggal pira-pira dosa. Lek ati niku wis duwe tekad kebiasaan ninggal dosa, jalat mongko bisa pertelo utawa jalat mongko bisa manjing apa nufus ati manjing fil malakut ing dalem alam malakut. Ati niku lek bener-bener wis gak kena dosa niku ibarate kaya antena parabola sing gak kaling-kalingan wet. Niku iso napa madhep teng planet satelit sing pundi mawon saged. Niku mung iso maca siaran sing teng napa TV Australia, TV Prancis, TV pundi-pundi saged masuk. Nggih. Lah beda lek nek parabola kaling-kalingan napa blarak klopo ala niku mungkin siarane nggih ora karu-karuan. Nggih ngoten. Nek handphone kok kaling-kalingan gunung, ditelepon ya ora kena. Paling ana jawaban di luar area ngoten. Niku napa mergo kaling-kalingan. Ati nggih ngoten. Ati niki lek kaling-kalingan dosa napa siaran ing Allah mboten saged. Tapi lek dosane ati niki pun jadi tekad, jadi kebiasaan berarti bersih, maka hati itu bisa manjing, artinya bisa masuk ke wilayah alam gaibnya Allah. Wa adat lan bali apa nafsu ila zalikal abdi maring mengkono-mengkono kawula sing duwe ati sing pun bisa melanglang buana, istilah bisa kemana-mana, mencari berita kemana-mana sampai ke planet Allah, sampai ke alam malakut Allah, niku terus balik. Nalika balik ngoten. Si ati sing pun nglancar nang pundi-pundi niku wau balik teng menungso bitara ifil hikmati dengan berbagai macam hikmah. Moro-moro ngerti sembarang kalir min ghairi an yu'addiya. Kalau saking tanpa yen to nekakaken ilaiha maring hikmah. Sapa sing nekakno alimun wong alim, nekakno ilmaning ilmu. Lho ana teng mriku tanpa enek guru sing nekakno ngelmu ning dheweke piyambake pun nggawa hikmah dhewe saking alam malukute Gusti Allah. Mergo hatine resik, ora tau dosa. Mulane wau dijawabke kalih Syekh Ibnu Athaillah, bagaimana hati itu bisa menerima sinyal-sinyal ilmu dari Allah wong dia terus melakukan dosa. Lek dosane lambe ngono istighfar lambe gampang, lek dosane ati. Lah niku lek mbok diresiki napa nggih saged. Akhire Faqala Ahmad bin Hambal salatan wa jalasa salatan. Ngoten. Sampai Ahmad bin Hambal iku bangsa diceritani saking Ahmad bin Abdul Hawari ceritane hadis niki. Iki terus lungguh ngadeg, lungguh ngadeg, lungguh ngadeg. Lungguh ngadeg niku krana napa? Gumun. Iya bener ya. Nggak lungguh nah, arep pamit gak sida lungguh nah. Akhirnya punya dawuh masami tu fil Islam bi hikayatin ajabu ilayya min hadhi. Aku durung tahu anu sinten saya kula niki dereng tanate saya mireng cerita hadis sing aneh kaya niki kok penak men enten jalan tol penak ngene iki. Niku jenenge jalan tol lho. Masih gak tahu ngaji, pokoknya atine resik. Insyaallah ilah informasi pirang-pirang ke Gusti Allah. Lho penak lah tapi ngresiki niku jaman saniki ya angel kok. Cipratan kotoran niku sak nggon-nggon golek banyu resik saniki angel mbok. Gitu nggih. Untuk akuan niku saniki ya akeh sing ngapusi kok. Bangsa dites niku nggih. Renik-renik jasad hidup niku tesih enten kok. Niku akeh banyu lah napa malah golek hati resik angel, hati jujur angel. Terus summa zakarul hadis alladzi zakarnahu. Ngoten. Akhire sampai arep nyaingi ngoten lho nggih. Syekh Ahmad bin Hanbal nyalingi. Lah tapi enten niki enten hadis. Kula nate mireng enten. Hadise uline ngeten niki meh sami kalih hadis panjenengan. Man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Lha hadis iki wau. Niki enten hadis sapa wong nglakoni apa sing wis dingerteni.
Lek kuwi wajib ya dilakoni wajib, lek kuwi sunat dilakoni sunat, lek kuwi haram dilakoni ditinggal mergo haram, lek kuwi makruh ditinggal mergo makruh. Nah, gelem nglakoni ngoten mesti Allah bakal paring ilmu sing salawase dhek durung tau ngerti. Sumaka Ali Ahmad bin Abil Hawari, sodakta ya Ahmad, wa sodaka ka syaikhuka. Leres panjenengan, leres guru panjenengan. Kula saking menika ngoten. Kula panjenengan sedaya kedah yakin. Dateng keimanan kula panjenengan piyambak niki sedaya mboten ngangge teori-teori pendidikan rasional macam-macam. Teori niki lek pertemuan sekian jam mboten ngangge teori niku. Niki jalan pintas. Nggih. Niki jalan pintas untuk langsung bisa komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Gusti Allah saged bener-bener dados ingkang mutakin, dengan ingkang saged nampi pitedah ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihil khairu kulluh. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud awnina bihalalika wa haramika bi fadlika amman siwaka bi ta'atika wa ma'syatik rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.